ngusap al khufaini ing atase mujah loro iku jaizun menang. Fil wudu yang dalam wudu lafi ghusli fardin. Yang dalam adus fardu au naflun ta sunah wala fi izalatin najasah lan ora ing dalam ngilangi najis. Kalau ajtaba mung kalamun junub sapa wong au dumiyat damiat geten apa rijlu sikile iki lawang farada mangko nuli ngarepake sapa iki lawang almasa ing ngusap badalan hale gantian ghuslir rijli saking basa sikil lam yujzi mengko ora nyukupi apa iki la ghuslu bala buta bala ora kena ora minal ghusli saking basuh wa asyara lan nggak aweh faham utawi aweh weruh utawa aweh rumangsa apa kalu dewe musannaf dawuh rupane dawuh jaizun aweh rumangsa anna ghuslar wijlaini ing sedune basuh sikil aweh paham utawa aweh weruh anna ghuslar wijlaini ing sedune basuh sikil loro iku afdalu luwih utama minal masih saking ngusap. Dadi jais iku artine iku oleh iku artine iku ya oleh tok. Utamane tetep basuh sikil. Dadi apa khufain iku sepatu dari kulit ya, sepatu dari kulit atau ada yang mendefinisikan kaos kaki dari kulit yang digunakan oleh orang Arab, orang Indonesia ya, atau orang Indonesia ya mungkin ada ya. Mungkin 1, 2, 3, 4 ya tetap ada yang menggunakan muzah, cuma ya longko muzah. Saiki gone sepatu ya. Gone sepatu. Tek wong Arab zaman biyen, zaman saiki ya ora arti, zaman biyen itu banyak sekali yang menggunakan muzah karena muzah digunakan untuk bepergian ya, bepergian dan tujuannya karena di sana ada cuaca dingin biar tidak usah menghangatkan kaki. Apa jenenge? Biar kakinya tidak pecah-pecah karena ada cuaca dingin dan juga repot angger wudu dicopot juga repot ya. Makanya ini merupakan keringanan dari agama. Jadi ning agama itu akeh keringanan, akeh kemurahan termasuk muzah. Artinya itu seharusnya kan waktunya wudu itu kan membasuh wajah, terus apa jenenge tangan, rambut, terus kaki ya. Lah kaki ini ketika membasuh kaki ini ketika memakai muzah maka kakinya nggak usah dibasuh tapi cukup muzahnya diusap. Lah ngusape piye? Kabeh ora, ngusape hanya bagian atas saja ya, bagian atas saja. Nanti diterangkan syarat-syaratnya. Pokoknya muzah itu ya sepatu sangka kulit sing bentuknya itu gak ana bolong-bolongane. Jadi menutupi sikile sampai ke mata kaki. Mek kaya slop tapi ora slop. Nek slop itu kan gak ana ikune. Tapi nanti ada pengaitnya di yang bagian atas untuk mengencangkan. Nah, zaman dulu memang dipakai, saiki sepatu biasa tidak bisa, khuf tidak bisa. Namanya jujuran semestinya menang apa masful khufain apa ngusap
mujah loro. La ahaduma ora wenang La ahadima ora wenang ngusap salah sijine khufan. Fakat mengko hale blaka. Illa ayakuna kejaba yen ta ana apa ikilah wong ku fakidal ukhra iku pincang sikile mek siji. Fakidal ukhra iku artine sikile siji. Wenange mau bisalah satu syaraita kelawan telu pira-pira syarat. Aya betadi arupane yen ta ngawiti sapa wong asyahsud tegese ngawiti sapa wong lub sahuma nganggone ikilah khufan ba'da kamalit thaharati ing dalam sause sempurnane sesuci. Walau gusala mengko lamun basa sampai kelawang rijlan ing sikil siji wa albasalan ngenggo sampai kelawang ha ing kilah ing kilah rijlan ngenggo no khufa ing musa kilah rijlan summa fa'ala nuli agawe sebagai kelawang bil ukhra lawan sikil sing liya kadzalik hale kaya mengkono-mengkono gusala rijlan au albasa wa albasa lam yakfi mengkorak cukup apa ikilah lam yakfi mengkorak cukup ikilah mashu walawi betada lamun ngawiti sapa wong lu besama ing nganggo ikilah khufan ba'da kamalit taharati ing dalam sause sebenarnya sesuci sama ahdasa nuli hadas sapa kelawang qabla usul rijli ing dalam sadurunge temukane sikil kidamal khufi ing telapakane ikilah muzah lam yujzi mangko ora nyukupi apa almashu apa musab tek lam yajus ora wenang tek yujzi nyukupi ya yujzi ku ana yae gara-gara ana lam iki jazm yae ilang. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan tentang membasuh khufan atau mujah. Mujah itu ya mau sing tak terangno, sepatu dari kulit atau kaos kaki dari kulit. Dan itu apa jenis yang banyak adalah di Timur Tengah pada zaman dahulu. Tapi sekarang tidak tahu apakah masih digunakan atau tidak. Gunanya untuk melindungi kaki dari dingin dan juga zaman dulu itu numpake kan kendaraan dan sering bepergian juga, sering musafir. Jadi kalau copot-copot khuf itu repot. Nah, makanya ini kemurahan keringanan dari syara ya. Membasuh khuf itu boleh di dalam wudhu, yaitu maksudnya sebagai pengganti membasuh kaki, tapi nanti ada syaratnya. Kalau pengganti dari mandi wajib, mandi sunat dan menghilangkan najis maka tidak boleh ya. Mengusap khuf itu boleh dengan 3 syarat. Yang pertama yaitu memakai khuf harus setelah suci. Harus setelah sempurnanya suci. Artinya dia wudhu, kemudian dia memakai khuf, memakai muzah. Setelah itu ketika hadas maka wudhunya tidak usah membasuh kaki tapi membasuh khuf. Yang pertama sebelum memakai khuf itu wudhunya sempurna dengan membasuh kaki juga. Setelah itu memakai khuf. Kalau hadas wudhunya yang kedua kali yaitu dengan jenis wudhu yang tidak membasuh kaki tapi cukup mengusap khuf ya. Wa ayakuna lan enta ana apa khufani. Ail khufani tegese khufani mujalor iku satira ini iku nutupi di mahalli ghuslil fardi maring tempat basuhan fardu minal
Qadamaini saking delamaan loro bika'behima kelawan kemiren loro mata kaki loro. Makanya saya gambarkan tadi khufnya harus menutupi mata kaki karena kewajiban membasuh kaki itu adalah kaki sampai telapak kaki sampai mata kaki. Khuf juga seperti itu. Walau kana mengko lamun ana apa ikilah khufane kudunal Ka'bah ini sangisare mata kaki kalmidasi hale kaya sepatu kan sampai ngisore mata kaki ya. Nah, kalmidasi apa meneh sepatu ana sing nutupi apa meneh sepatu sing ana bolong-bolongane ana taline semalah ra cukup belas iku lam yakfi mengko ra cukup apal mas apa ngusap alih mangatase kilah khufan sing kaya midas wal muradu utawi sing tingkarepake bisa tiri kelawan satir guna ing dalam kene panggonanku al hailu iku sing nutupi lamane ru'yah ora kok sing sing nyegah ngelihat senajan ketok tapi menutupi itu sudah cukup apa jenenge itu sudah cukup ya sudah cukup untuk khufan. Syarat khufan bisa untuk dimashu wa ayakuna lan yen ana apa asatra panutupi kumin jawani bil khufaini saking pira-pira arah kiwa tengene khuf lamin a'lahuma ora saking dhuwure ikilah khufan. Kalau yang kedua yaitu khufnya harus menutupi semua bagian fardu kaki ya kaki yaitu dari telapak kaki sampai dua mata kaki. Kalau khufnya tidak sampai dua mata kaki maka tidak cukup. Wa yakuna lan yen ana apa ikhlas khufan iku mimma saking perkara utawa saking khuf mungkin kang mungkin apa tatabu masyi apa nuli-nuli mlaku alih masa khufan artinya kuat sehingga bisa digunakan berjalan. Ditara dudi musafirin krana mider-midere wong sing lelungan fi hawaiji ing dalam kebutuhan ikhlas musafir min haten saking mudun watir halen lan munggah mudun seperti itu. Utawa maknane min haten saking bali watir halen lan budalan. Kaya khadulan den alap min kalamil musannifi saking dewe musannaf apa kaunuhuma anan kelakufan ku kawi ya ini ku kuat karone. Biaya itu yamnaani gambare sekirane nyegah apa iki lakufan nufudal mai ing mrembese banyu sepatune bolong ya mesti banyune kena sikil. Wa istaratu lan den sarana aidon hale menah apa taharatuhuma apa sucine kelakufan. Kudune apa jenenge khufe padha wae suci ya tek kena najis to mutanasis mangka kudu dicopot kudu ganti masuk sikil. Kalau najisnya makfu maka boleh ya kayak seperti diterangkan dalam bajuri wa istaratu aidon ay kama istaratu mata qadama wa qawluhu taharatuma wa kadza taharatuma tahtahuma fala yakfi najisun wala mutanajisun wala ma fawqa najasatin ala rijli am laukana alai najasatun ma'fun anha famasaha minhu ma la najasata alaih sahal masfu. Walau lah bisa lamun nganggo sapa kelawang khufan ing khuf fauqa khufan kang ing dalam dhuwure khuf. Dadi didobel. Mulane ana sing ngarani kaos kaki ya. Kaos kaki kulit. Lasyiddatil bardi.
Lisyiddatil bardi krana bangete adem, masalan hal umpamane. Nek kaos kaki kan iso didobel kan. Pak ing kana mengko lamun ana apal a'la apa sing luwih dhuwur kusalihan ku patutul masih maring diusap dunal asfal ora sing isor. Saha mengko sabal masu apa ngusap ala-ala ing atase dhuwur. Pak ing kana lamun ana apal asfalu ku apa sing isor kusalihan iku patutul masih maring diusap dunal a'la ora sing dhuwur. Pamasaha mongko nuli ngusap supaya kelawong al asfala ing sing isor soha mongko sah apa ikhlas mashu awil ala utawa ngusap ing dhuwur hawasola mongko temeka apa ikhlas apa ikhlas al balalu apa ikhlas teles-teles lil asfali maring sing isor soha mongko sah apa ikhlas mashu ing kasoda lamun nejo sapa ikhlas wong al asfala ing sing isor au kasoda utawa nejo sapa ikhlas wong rumah ing ala wal asfal ma'an hale barengan la ing kasoda ora lamun nejo sapa ikhlas wong ala ing dhuwur fakat mongko hale bloko wa lam yaksid lamun ora nejo sapa ikhlas wong wahidan ing salah siji min huma sang ikhlas ala wal asfal bal kasoda bae nejo sapa ikhlas wong al masa ing ngusap fil jumlati ing dalam sak gemblengan aja mongko nyukupi apa ikhlas qasdu fil asa ing dalam kaul sing asa. Syarat yang ketiga yaitu khofnya muzahnya itu kuat sehingga mampu untuk digunakan berjalan berulang-ulang terus menerus berjalan di atas muzah tadi, karena orang yang bepergian itu selalu terus menerus menggunakannya atau apa sih membutuhkan menggunakannya meter-meter dalam kebutuhannya pas berangkat pulang dan lain sebagainya. Ini menggunakan muzah, makanya harus kuat ya. Fam sahulan ngusap sapa al mukim yauman ing sedina walailatan lan sewengi. Fam sahulan ngusap sapa al musafiru sapa musafir salah satu ayaman ing telu pira-pira dina wilayah lihina kelawan wengene ikilah ayam al mutasilati kang sambung biya kelawan ikhlas salah satu ayam sawaon ku padha kota-kodamat dhisik apa ikhlas salah satu ayam atau akhir apa ikhlas salah satu ayam. Dan orang yang mukim jadi seperti halnya ini adalah keringanan untuk orang yang bepergian, yaitu mengusap muzah. Ini juga orang yang tidak bepergian juga mendapatkan keringanan untuk mengusap muzah. Cuma keringanannya ini berbeda, yaitu kalau mukim itu berlakunya muzahnya selama 1 hari 1 malam. Kalau musafir itu selama 3 hari 3 malam. Setelah 1 hari 1 malam nisbati mukim maka dicopot wudhu lagi, kemudian baru boleh makan muzah. Bisa lagi kalau musafir 3 hari terus muzah terus dicopot terus wudhu lagi terus boleh memakai lagi. Abtidaul muddati utawi mulaine mangsa iku tuk sabu iku den pilang apa ibtidal muddah min khina yahdusu saking nalikane hadas apa ikilah wong ae mening kidul hadasi tegese saking rampungnya hadas alka ini kang ana badha tamami lubsil khaufa ini ing dalam sause sempurnane memakai khufan la mimil tidal hadasi ora saking mulaine hadas wala min waktil masih lan ora saking waktune ngusap wala min tidal labsi lan ora saking mulaine ngenggo wal asi utawi wong sing maksiat bisa safari kelawan sebab safar wal haimilan wong sing apa jenenge
bingung, HM iku mlaku arti karepe iku HM. Wong sing kepaung to bingung. Yam sahani iku ngusap sapa ikilah asib bisafar wal HM. Masa mukimen kelawan ngusape wong mukim. Wadaimul hadase utawi wong sing langgeng hadase iku ida ahdasa ing dalem makane hadas sapa iku daimul hadas ba'da lubsil khufi. Ing dalem sause nganggo khuf hadasan hadas akhar kang liya ma hadasi setane hadase ikilah daimul hadas ada imi kang langgeng qabla ayu sholliya ing dalem sadurunge salat sapa ikilah daimul hadas bi kelawan hadas akhar fardhan ing fardu yamsahu mongko oleh ngusap sapa ikilah daimul hadas istabihu lan amrih kewenangan sapa daimul hadas ma ing perkara kana kang ana sapa daimul hadas istabihu amrih keringanan sapa ikilah daimul hadas ing ma lau baki alamun jih apa tuhduhu apa sucine ikilah daimul hadas alladzi kang la bisa kanggo daimul hadas alaihi ngatasi alladzi nganggo khufai ing khufai ikilah daimul hadas wa huwa hale utawi ikilah salat utawa fardhon mau iku fardhon ku makana stabihu iku fardhon fardu siji wa nafilulan pira-pira sunah walau salat mengko lamun salat sapa ikilah wong bituhrihi kelawan suci falau salat mengko lamun salat sapa daimul hadas bituhri kelawan sucine daimul hadas fardhon ing fardu siji qabla ayas disa ing dalem sadurunge hadas sapa daimul hadas masaha mangko ngusap sapa ikilah daimul hadas wastabaha lan amreh wenang sapa daimul hadas nawafila ing pira-pira kesunatan faqat mangko hale bloko. Permulaan dihitungnya yaitu 1 hari 1 malam nisbate mukim, 3 hari 3 malam nisbate musafir yaitu ketika hadas ya, ketika hadas bukan kok ketika habisnya hadas bukan kok mulainya hadas tapi akhirnya hadas, selesainya hadas. Tidak kok mulainya waktu ngusap ya atau mulainya waktu memakai. Jadi ngene. Saumpamane ndekne wudu. Bar wudu suci terus nganggo muza. Ini kan kalau mukim diberi keringanan 1 hari 1 malam. Kalau musafir 3 hari 3 malam. Ngitungnya 1 hari 1 malam ku kapan? Ngitungnya 1 hari 1 malam yaitu ketika dia hadas, selesai hadas. Jadi nganggone jam 1 engko jam 4 lagi hadas. Kok 4 menit hadasnya lebar. Maka 4 menit iki kok lagi hitung 1 hari 1 malam ya. Lah engko wudune jam 5, iku ya ora diitung kok jam 5, tapi jam 4 punjul 2 menit mau ya. Ing adalah hadas seperti itu. Lah, tadi kan mukim itu 1 hari salon, tek musafir 3 hari 3 malam. Lah iki tek musafire guru-guru maksiat. Maka utawa wong sing gak ana tujuane lunga, maka dia dihukumi seperti mukim yaitu 1 hari 1 malam ya, 1 hari 1 malam. Masalahnya ini keringanan. Ya, keringanan itu tidak diperuntukkan oleh orang yang maksiat. Orang yang maksiat tidak dikompensasikan untuk yang maksiat. Kalau maksiat dia mendapatkan 1 hari 1 malam. Bahkan kalau jamak itu ketika orang maksiat bisafar jamaknya tidak diperbolehkan ya. Lain masaha mongko lamun ngusap sapa asasu uang fil hadori ing dalam ora lelungan utawa ning mukim semasa farana lelungan sapa kelas sakhas
Au masa utawa ngusap sapa kelawang fil safari ing dalam lelungan tumaka manuli mukim sapa kelawang qabla mudi yaumin ing dalam sadurunge nglewati sedina walatan wengi atama mongko nyempurna sapa kelawang masa mukimin ing ngusape wong mukim. Jadi ketika dia orang itu mengusap di rumah kemudian baru perjalanan atau perjalanan terus berikutnya ora sampai sedina di rumah maka dianggap adalah mukim, berarti 1 hari 1 malam. Wal wajibu utawi sing wajib fi masil khufi ing dalam ngusap khuf iku iku perkara yutlakukan den ucapna alaihi ing atase ma apa ismul masih apa ngusap apa jeneng ngusap ida kana ing dalem lakana ana apa ikilah ma iku ala dzahiril khufi ing atase dhuwure muzah wala iji ulan ora nyukupi apal masih apa ngusap ala batine ngase jerone muzah wala ala qibil khufi lan ora ing atase pinggire muzah wala halar filan ora cukup ing atase pucuke muzah wala asfali lan ora cukup ngisore muzah pasunatu tais kesunane fi masih ing dalam musab muzah iku ayakuna yen ta ana apa kila masih khututan garis-garis bi ayu farika gambare yen ta benggangake sepal masih sapa sing ngusap baina asabi ing dalam antarane drijine kila wong wala yadumu lan ora ngumpulake sira wong ha ing asabe. Yang wajib utawa kewajiban mengusap muzah atau muzah itu bisa dikatakan cukup ketika memang diusap. Yang dinamakan diusap yaitu ya mengusap, yaitu di atasnya. Kalau di dalamnya nggak cukup, di pinggirnya nggak cukup, di pucuknya nggak cukup, di bawahnya nggak cukup, harus di atasnya. Dan yang sunnah itu dengan dibenggangkan jari-jarinya, tapi kalau dikumpulkan jari-jarinya juga boleh, tapi yang paling utama itu dibenggangkan dan diusapkan di atasnya. Wayab tululan batal apa almaswa pengusap ala khufain yang atase khufan bisalah satu asya kelawan telu pira-pira suci-suci bikhal aihima kelawan nyopot khufan rupane kelawan kopi au khal ahadi mau tau nyopot salah sila khufan au in khila'uhu utawa kecopote ikilah khuf au furujul khufi utawa kelawan matune khuf an solahiyatil masih saking patute diusap katah rikoten kaya jebol wangkidail muddati lan ta'e mangsa wa fi ba'din nusai muddatil masih entek ngusap min yaumin saking sedina walailaten lan suwengi li mukimin kedhe mukim wa salah satu ayamin lan telung dina bilayaliha kelawan bengine ikilah salasah li musafirin maring musafir wa bi urudimah lan kelawan ayat tekane perkara yujibu kang wajib napa ikilah mah al-huslaling adus kajanabaten ka jinabat au haidin utawa haid au nifasin utawa nifas dilal bisil khufi maring wong sing nganggo khuf. Mengusap mujah 2 itu batal sebab 3 perkara. Yang pertama ketika mencopot mujah. Wis mencopot mujah ya kudu basuh sikil. Ya, wong wis dicopot. Atau salah satunya atau kecopot sendiri atau khufnya rusak. Nah, yang kedua yaitu waktunya sudah habis, yaitu kalau mukim itu 1 hari 1 malam, musafir 3 hari 3 malam. Yang ketiga yaitu ada yang mewajibkan mandi, datangnya sebab yang menyebabkan mandi seperti ini wis nganggo khuf terus pirang jam jujuk junub atau haid atau nifas, maka apa jenis
batal mengusap khuf. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.